Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana subulal salam. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Bikotri ngadil matida dikafi kuli wakatin wakhin Rabi Israeli sendiri wa yasirli amri wa hamlul akhidatam melisani yaqobu kuli amma bantu Hadratul Muhtaramin Dumatang Perwali Bapak Kiai Ingkang selalu Bapak ini Bagina Ibun Akhin Al-Kirom, Bapak Dr. Kiai Haji Mahmud Yunus ingkang sampun hadir, saged hadir wonten menika majelis. Mugi-mugi panjenenganipun tansah pikantuk pertolonganipun Allah, dipun paringana panjang umur, dipun paringana sehat, sehingga saged sareng-sareng membimbing utama membina calon-calon jamaah haji khususnya ingkang badhe datang tahun-tahun ke depan. Lan mugi malih mugi-mugi panjenenganipun dipun paringi istiqomah gesangipun, sekeluarganipun dipun paringi kawilujengan kawilujengan awit donya ngantos wonten ing akhirat. Dumateng panjenenganipun Simbah Haji Jangjuri selaku yang sepah kawula sami, dimugi simbah menika dipun paringi panjang umur ugi pun paring istiqomah sehingga samangkin sak wanci-wanci dipun panggil dening Allah ingkang terakhir dipun paringana husnul khotimah. Dumateng sedaya jamaah haji ingkang rawuh wonten ing majelis ingkang kula hormati, wabila khusus dumateng sahibul bait si Mas Haji Isnan Abadi, Muhammad Isnan Abadi, kemoga panjenengan dipun paringana keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fiddini waddunya wal akhirah, amin. Bapak Ibu ingkang hormati, pertama monggo kita ngaturaken syukur, belajar ngunjukaken syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ngeten nggih Bapak nggih? Selalu belajar syukur. Muga-muga atas syukur lawanya sedaya samangken dipun paringana tambah dening Allah. Ngeten nggih? Bapak Ibu ingkang kula hormati, ingkang nomor kalih, monggo sareng-sareng ngaturaken selawat salamipun Allah dumateng junjungan kita, panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga atas itibar kula panjenengan sami, kula lan panjenengan sami soharine dipun aku sebagai umatipun Kanjeng Nabi, sehingga termasuk golongan umat Nabi ingkang badhe pikantuk syafaatipun minat dunya hatta akhirat.